niki tahun ngarepne nek ra ngene iki lho, wah rugi. Nggih. Sing rugi sinten Mas? Kula. Oh iya. Dalange. Sak rombongan. Yuk, tarik Pak. Aku Terima kasih. Mas Legowo. Dalem Pengendangnya iki anyar gitu. sinten? Lah yo Mas Guyuan kan ini. Nggih, wah jan Nah, ngendang jan. disawer. Heeh. Lah tuh rasa timen. Wong delok ayo entuk kesawer. disawer Mas. Iya. Awak dhewe ora ya. Ya Heeh. Pak Wong lho Pak Wong. Lah kok disawer ning kono. Kene kok ora. Lah nggih. Boten bantu awak. Nggih, terima kasih. Nggih. Nggih Mas nggih. Nggih. Tinggal pong disawer. Bareng disawer wis malih kaya sawer. Nggih. Ya. Ayo Nduk, iki lakone ya isih dawa, nutukne lakon. Engko mundhak ditukane Kanjeng Sinuwun. Kuku sing tupaku melo. Den biasana pe. Kawanku sakung cacat. Oh, nanging sanget angin kipi sanarsi kaneko putra kanandok saking wiyati wau kok kaya mangkono. Tan kadingan mapan wonten ing alun-alun negari Wirata. Anenggih para raja narepan ingkang sami hangayonaken. Kusumaning ayu Dewi Guru Kandini. Dinandhekan dening Prabu Arenggani Sura. Jingklak-jingklak. Soleh Perwadya bolok ing cacah pindha mriwis nungsung banyu. Wadya Bala 1000 negara. Para yakin nyakep mrene.